Aduh pedot. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat kabeh? Ya mesti sehat-sehat kok, Ndeng. Alhamdulillah, muga-muga dulur-dulur kanca-kanca kabeh diparingi kesehatan, diparingi kenikmatan, diparingi rezeki ingkang barokah lan kathah ya. Kata oleh Rabb barokah. Nek saiki ya aja to ya Allah. Iki ana kesempatan alhamdulillah ya. Iki lagi musim. Anginnya banter rendeng ketiga. Karena pengen layangan. Iki bahannya tak cepat nih ya. Ringnya wis tak bagi menjadi beberapa bagian. Nih Mbak En. Sing kena singgih ngisoran, singgih adek-adek, singgih duburan, sing tinggi cagaan, wis pokoknya lengkap. Iki garek nyisi itu aja. Iki wis ngongkon nopal tuku benang sebelah besang nek ngarani ning kene tinggi naleni iku ben nggih merangkai ya. Iki kok diikuti siapa? Ya. Iki diikuti terus ya, iki kok prosesnya kaya apa tak dudohi. Nek alate sing jelas ya iki lading, iki terus bahane pring, bahan utama nih. Nek gak enek iki yo gak dadi layangan, oke. Okay. Mek njaluk ini nopal, iki lho bocah e. Pal, wiwi. Nopal. Kayak ketiga tak batil. Ini nopal, ini pringnya ngeling-ngelingi. Goblik. Lih, ini nek njaluk ngene nopal. Wes, patroson ya pal, iki kok gak layangan dipancir bareng-bareng. Ku nopal ketotin nang gue ben kapok. Wah, Pak Is, Renis. Oh, Pak Is sih rada ngetok. Ngopi sik, Cah. Ora edan, Cah. Gen, ada kopi. Ikuti terus prosesnya. Wah, Haji iki. Kena Haji bareng. Iki bocah-bocah iki padha rung sekolah e nyapu iki. Ayo ikuti terus ya prosesnya. Sementara ngono sik ya, yo engko dibar ngono iki diklet, engko mesti diklet engko sore terus dipanjer wis kowe. Matrosun wis mengikuti video ki mang terus. Bismillah cah, ngetes wis dadi layangane. Keci, kata keci. Bob,
ya Cal. Wah. Mampu kau kan? Mampu. Tapi kenapa tak bunyi sendara nih? Yo, percobaan kedua. Edo. Kurang muni. Wah, muni. Plase los. Los endo. Wah, rapate muni tapi sendarene. Biasa jane. Kita rekam terus. Yo tau lah ngono kuwi lho, Mang. Jadi tarik bar ngono. Terus tok piring sian. Heeh, ngulan ah. Ketok ngendur. Ketok. Wih, ngumpul ya. Urung. Penak jelas ini. Aduh pedot. Eh uber. Uber. Pedot sih. Uber. Pedot. Ata ngurusi bola ya. Aduh. Ayo. Kayak bantengnya. Nyasang iki. Pah wi angel wi. Hah? Ayo. Nyasang, Bro. Lah diketok ngepok to, Sang. Cek cilik ora ya. Ayo. Pisan. Dipenek. Lur. Jago, bae Mas Bang. Dipenek ta iki. Menggane golek ramban. Pah. Andalan. Gulis sik manake. Pedot nasang. Apes. Tapi alhamdulillah oleh pertolongan. Pak Enopal kae. Alon-alon. Tenure kurang gede. Numpang. Ih, melur. Hah. Awas, wi garing lho wi. Ada singgek. Goyak-goyak Mas Bang, nek kena. Awas lho. Yo, bukan. Kena, bukan. Cik di nyasang. Usahakan nyasang. Mulai jebol. Pas-pas sembungan wadah temu ya. Angel, gue numpang neng kanu gue sih. Neng buat ya. Oh. Jadi juga tali gocine dhisik. Gak apa-apa suwek. Tarik. Suruh kenyang ngisar malah Bang. Aduh. Disuruh nyangisar gak kena. Nah. Tapi ora kena. Kena minggu. Wis ubah. Malah balik neh no. Wow, mantep kok gen anu ne. Wah, dadi ndarek anyamu.
Mas. Lah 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 lah. Yah, sambusan. Ora apa-apa, suwek ora apa-apa. Ditempel. Tempel sung. Penting keneng. Sik sik sik. Heh. Piye? Parane larang no, Sang. Benangnya sama anu sik ae ben penak. Diudari sik. Ah, wes. Wow. Alhamdulillah. Aduh. Aduh. Coba sih. Wah. Wow. Mas, jebol, jebol. Nek, matur suwun, Mas Bawang. Eh, udah sih, kalem-kalem. Sik sih. Iya, weh. Ngomongin nek wit kuwi ya. Jual, kalian. Ngorot suwale suwe kowe. Suwale. Lha kuwi ayo bleret iki kena kuwi. Bleret iki kok Bang. Bojomu bingung kok Mbak Ana. Ndoke bleret. Cepel, dia Bang. Weh, ojo. Alhamdulillah cah, layangannya temu. Weh, ini masih mumbul barang ya sih ya. Tapi pedot. Jadi sok tegulah ini bulah naik sih nganyar. Karena diwe lampu sih sok pedot. Pedot ya bulah sak muno. Karena sih sok di diwe lampu. Jadi naik ngumpulnya bengi ben nih sok kerlap kerlip ya tadi. Oke sih, mulai sih ya. Oke, alhamdulillah. Di peri ini mas dua bang emang. Wes, jos. Kayak ngono emang terus pun dulu terus sampai delok video kape. Enak kurang luwe, enak kata-kata sih kurang beneran. Gue ngapro sih sakit. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam metal ciri, Ji. Salam sejahtera bagi kita semua. Dadah.